Mas. Us. Mas. Apa? Kalau macet. Ajak saya tak foto. Bagi roti iki. Saya tak foto ya. Ngene lho tangane. Tangan loro kabeh. Loro kabeh no. Tangan loro. Eh, tangan loro kok. Sing iki ya ono. Nah, ngono. Tak foto ya. Sik menang sik. Menang sik, menang sik. Wes, karo ngene. Wes tak ngene tangane. Tak ngene lho. Neng pinggangnya lo, pinggangnya lo. Nah ini, saya ingin ni, simpul, simpul lo. Nah, wes menang ya? Tangar gas. C, nah, ngono, wes menang. Apa tu ya? C, 1, 2, 3, wes keren wes. Lu api?